Wong nek salim akhirnya ngakoni paling top Allah. Akhirnya muni wallahu Allah. Mong bodho ngerti kok ira iso muni. Jadi alhamdulillah, jadi kita ini banyak kesamaan antara wong bodho mbek wong napa pinter. Padane meneh wong bodho nek lesu yo mangan, wong alim yo mangan. Wong bodho diamuk bojone goblok, wong alim diamuk bojone dadi goblok. Wis padha wae dadi padha kabeh. Jadi alhamdulillah banyak kesamaan ben wong tawadhu napa? Ben wong napa? Tawadhu. Dadi Fir'aun Namrud tu nak ra mangan yo lesu. Jadi ya wis padha wae, padha mek kowe nak gak mangan yo. Jadi ben ono kembarane. Lah iki kula terangno nggih ngeten nggih. Kita-kita yang nekuni tafsir, kita ulang lagi. Kita-kita yang nekuni tafsir niku manjen banyak problem. Problemnya itu kalau meng-ACC, mengiyakan qiro'ah syadzah itu hanya fil qiro'ah. Hanya apa? Artinya itu tidak boleh kamu pakai ngimami, tidak boleh kamu pakai darusan di masjid. Paham ya? Tapi kita butuh itu untuk tafsir. Ya saya ulang lagi, kita butuh itu untuk tafsir. Karena kalau nuruti qiro'ah masyhurah, mutawatirah, itu resikonya juga kadang secara tafsir itu tidak bisa. Misalnya fakto'u aidiyahuma wasariku wasarikotu fakoto'u aidiyahuma, suruh motong tangannya. Aidiyah itu jamak, berarti zahiri ayat itu ya kanan kiri dipotong semua. Nah barokahnya ada qiro'ah syadzah, meskipun Quran ini seorang lagi gak boleh dibaca, tapi ada qiro'ah syadzah yang diriwayatkan Abdul bin Mas'ud, fakto'u aimanahuma, disuruh motong tangan kanan. Sehingga akhirnya kita tahu kalau maling pertama itu dipotong tangan. Jadi kita enggak boleh baca fakta'u aimanahuma, saya ulang lagi, paham ya? Tapi kita pastikan itu makna aidiyahuma. Karena kalau kamu maknani pakai aidiyahuma berarti potong tangan kanan dan kiri atau boleh kiri. Padahal di beberapa sanad harus kanan. Jadi kita tidak pakai qiro'ah untuk darusan aimanahuma, tapi kita pakai maknanya. Apa kita pakai apa? Maknanya. Itu jenenge qiro'ah syadzah, itu enggak boleh untuk qiro'ah, tapi untuk tafsir atau untuk makna. Dan itu banyak. Banyak sekali, ra terima banyak, kategorinya banyak sekali, bukan banyak. Ya sudah memang itu resiko. Nah terus akhirnya ada yang menduga. Menduga itu begini, maksud sahabat salah ngriwayat no Quran, muridnya yang salah. Jadi kadang sahabat itu ya koyok kiai ngendikan, terus nyelipi ngendikan nopo. Nah pas nyelipan nopo itu mestinya itu tafsir, terus dikira itu bagian dari Quran. Misalnya begini, kayak orang Kudus yang terkenal ini Gus Jigang. Aku ya roh Jigang nopo bos. Bagus karena saya ngelek karena kayak ngaji nganggur utawa dagang terus tapi rata apa ngaji iwan kan ngepek-ngepek awak edw kayak kan ngali ngaji reso dagang terus ono sing yo dagang lali ngaji ono yang ngaji dagang raine ya tapi rata apa jenis jargon yo sing ngapik besok. Ya bagus perilaku ini, apa? Bagus perilaku ini, bagus ngaji ini. Nah, kalau beri contoh lagi, dagang itu kan boleh, kayak orang Kudus, Mbah Sunan Kudus itu suka dagang. Tapi dagang boleh itu kan kayak dirasa itu enggak nyaman. Mosok kaji mbek dagangan rokok. Dulu kan usum, orang-orang tertentu ngakali wong desa-desa, kopernya dititipi rokok, jamu, kok bentuk pekah itu dagang. Jadi titipi seneng rumang sana ibadah nulung konco. Buar ngertiin kono didagang no terus rodok miso. Ya rodok miso aku sing rodok soleh, sing ora soleh banget ya jan miso no. Ya boy, kata cerita mana? Wis masyhur. Nah, sing saya nggak mau dagang juga sok-sokan suci sebetulnya itu boleh. Karena orang-orang Yaman dulu, orang-orang Yaman dulu itu gak bisa bayangkan haji ngentekno duwe induk. Nak kaji yo mbek dagang. Misale koyo kowe pedagang. Kan bayangno seneng kan misale haji entek 40 juta, sebut etang itu mbek kulaan apa? Rokok, mbek kulaan asal gak ngobong kiswah Ka'bah.
Wis untuk itu ngambil dagangan rokok, jamu, bopil kuat ngono wis. Mbok kadal Arab wis pokoke ngono. Tengok kowe kok kene nggawa ginseng, kok kono nggawa kadal apa? Arab misalnya. Kadal Mesir ya? Mesir. Dipancing kok kenel ya berarti. Ayo pelaku kabeh, serai-rai gak meyakinkan. Pelaku ora terinspirasi. Sejasa ya rai-rai kadal yo ora ngawur. Nah kan oleh. Tapi rasane kon kaji ku sak umur pisan kok ambek apa? Dagangan yo ora lucu kan misale terus. Walhasil orang Yaman itu dulu tanya ya Rasulullah kira-kira ngono lah. Kita-kita ini bisa haji kalau sambil dagang. Ya Islam karena tidak pernah mengarang barang baik dan niatnya juga baik. Ya akhirnya turun ayat laisa alaikum junahun anta batahu fadlam mir rabbikum. Cara kula ayat itu luar biasanya luar biasa itu. Kamu tidak apa-apa mencari dagang atau mencari fadl, mencari anugerah Allah taala. Nak cara cangkem elek pertanyaannya kan wis suwi nak dagang enggak apa-apa. Jadi ayat itu andekan tidak konteks fi mawasimil haji itu orang mesti tanya. Dari dulu kan memang dagang itu boleh, kenapa dibicarakan lagi? Laisa alaikum junahun anta batahu. Nah, ternyata Ibnu kira-kira ngono cara pikirane Abbas. Kowe ora tau ngalim, mulane ora tau merasakno dadi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas iku mulang santrine koyo kowe iku ngerti lah iki piye kok ana pengumuman dagang enggak apa-apa. Mulai dulu kan ya enggak apa-apa menyatakan ana gojigang kan berarti kan enggak apa-apa. Nah, tapi sing dadi pertanyaan mosok kaji pisan wae kok. Nah, akhirnya Ibnu Abbas spontan muni fi mawasimil hajj. Laisa alaikum junahun anta bitaghu fadlam mir rabbikum fi mawasimil hajj. Lah murid sing gloyor-gloyor iki Hamdani, Hamdan barang iki, Kang Ali sing ngarepku terus ditulis. Lah dhisik kan gak ana cetakan Quran Kudus, Quran kemenak. Dadi Qurane wong kan nulis dhewe-dhewe. Terus sing Kang Ali digawe ning pejobo, Hamdan terus dadi aliran kan? Akhirnya bar kono setoran mir rabbikum fadlam laisa alaikum junahun anta butu fadlam. Nah, terus muridnya kan mandek. Goblok terus no fi mawasimil khat. Lah kira-kira ngono. Lah akhirnya iki jenenge mudallas ini. Dong dan. Faham ya? Ya kira-kira ngono. Jadi makanya terus ngendikane ulama-ulama kok Imam Suyuti nak ana riwayat syadzah itu tidak mengganggu mutawatir Quran iku mergo salah murid. Wong tafsir kok di lebokno. Kayak santri sing goblok dhisik lho, kiyaine maknane apa bar iku kiyaine. Waduh iki apa ya maknane? Ditulis ning kitab iku. Dadi bareng lafate aneh. Waduh iki apa? Nganti mulang ya ngono. Waduh iki maknane apa? Muridnya goblok pisan nganti dadi kiai aja goblok kae. Yo muni ngono, waduh iki maknane opo? Ah, bareng muridnya mulai kuliah ning Mesir ning Arab, golek kamus gak ono iki piye kok depan. Mulai konangan kan. Nak gurune rahimahullah iku masalah. Berarti ya misalnya kowe ngiyai latihan sono lafat aneh iku kan yo. Iya iya wah, kan spontan kan panik waduh iki opo. Apa meneh nyai saiki iki nyai latihane disuting delok wong akeh puane kan dadi goblok. Ya kan. Angel kan ya dadi ilmu pas-pasane diantem. Nah, saya ulang lagi ya. Jadi problemnya orang alim itu pasti ada dan untuk solusi itu kadang-kadang harus ngendikan. Nah, ngendikan ini yang sebetulnya tidak Quran oleh muridnya dikira Quran. Ya gak mau. Kalau laisa alaikum junahun anta batahu fadlam mir rabbikum, itu kan normal. Napa? Ngerti kan normalnya? Ya normal kan mulai dulu Islam kan gak pernah melarang dagang. Paham ya? Tapi asbabi nuzul itu memang orang Yaman bohong. Mergo ning riwayat itu pancen ora wong Kudus riwayat itu. Riwayat itu wong Yaman bohong ditakok. Kok ya Rasulullah kita ini bisa haji kalau sambil dagang. Kok ya rada abot kehilangan duit 40 juta ora pati balik kan ya ana wong perhitungan ngono ya. Utawa ana wong goblok haji ora paham kok ora dititipi rokok kan ya eman dadi akhirnya. Ya wong akeh apa. Nah terus akhirnya itu oleh mbek Rasulullah oleh pancen barang apik oleh Islam pasti boleh.
Nah Ibnu Abbas mau cerita itu spontan ngendikan fi mawasimil had. Nah terus muridnya sing gloyor-gloyor mau sing rondo mau le error mau ngaji waya utang jatuh tempo baru ngaji baru jamuk bojo ini kan terus rontok goblok tulis saya kesewet gak mikir ini mesti ini kan takok ya ya Ibnu Abbas ini ku tafsir nama Quran sing jelas jenengan kan mesti ini wani takok ngonotopi lah pokoknya. Nah akhirnya itu seakan-akan itu riwayat ya saya ulang lagi seakan-akan itu di waktu gale Abdul bin Mas'ud. Abdul bin Mas'ud ya menungso maksudnya sahabat alim ya menungso Rasulullah itu kan suwayang mbek Said Hasan Said Husain. Sanging sayange iku anggere ape sare, dua beliau ape sare digendong terus gamane cara Jawa iku uizukuma. Nek kowe tak jalukno reksonan mbek Allah karo muawidate. Terus maca kula a'udzu birabbil falaq. Rabbil nas. Abdul bin Mas'ud nyuwun sewu ya menungso. Ya zaman iku dekne pikirane iku ra Quran iku donga tolak bala. Ngono to. Zaman itu loh, tapi mereka ditakoki ini ku Quran. Orang roh ku Nabi mau cakap ku nak pas dongani Sayyid Hasan Husain. Iku jimat, iku jazah, iku gak mana. Terus misalnya tu sampai Hamdani kita dilebok no kitab mujarobat dilebok no nak iku jimat. Repot kan? Buarang sahabat liyo ngomplen ibnu. Iku mau no Quran. Cuma kena tinggu. Nah, terus akhirnya, lah kayak ngene iku lho, dadi yo tau debat kusir, Abdul Nasir tak kanca-kanca tau debat kusir. Dong ya. Ya mungkin nae. Ya kan yo ribet. Ya kok kowe lho misale kowe goblok, sing mulang yo goblok, sono kiai yo ati-ati ku jarene ati-ati bagian sangka pinter, ku yo kliru kowe. Mbah Mun nate cerita kulo, aku tau dilore wong gak. Ngaji kok guyon wae, ngaji ku ora usah guyon. Jare Mbah Mun jawabe lucu. Ngaji nak rapati, soalnya guyon piye roh kitab wis wedi. Dadi ngaji kok nganti guyon berarti wis nguasai medan apa? Kowe latihan nyupir iso guyon gak, Jo? Kayak nak nyupir wis sawi. Faham? Berarti sing guyon beras sing guyon kira-kira mutu di kira-kira corong wasai medan itu sing guyon nak nganggu ilmu iku lah tapi akhirnya jadi bangun sing goblok lah ibu guyon bendara di pinter perkara kan loh ayo repot kan kayak uang latihan omah-omah pertama dia mau bujuk atau buat dinner karun abis suwi tenang ya gak ngefek kok ujine ngamuk wis turu. Ki nak dewek efek. Tinggal ngopi. Ya tanteni struke ra struk-struk. Gak wis ra ngefek. Ana wong gamuk bojone terus struk. Zaman gak ana kan sing suwi-suwi. Nak anten anyar ya berobat tenan. Nah, ilmu itu kira-kira seperti itu. Konteks apa itu punya pengaruh besar. Nggih kontak apa itu mulane wong saleh iku kudu mbok dukung. Orang ngarah keliru wong saleh. Ya soal kadang kepleset yo manungsa, tapi wong saleh orang ngarah keliru. Mulane Nabi nak muji wong saleh sundul langit. Misalnya ngaten, Nabi nate muji wong saleh sing nak guyu ku rada uraan. Iku Nabi nyebut inna min khiyari ummati fi ma nabbaani al malaul a'la. Kulo napal hadis ini. Teng Ihya wonten teng Khilyatul Auliya wonten. Inna min khiyari ummati fi ma nabbaani al malaul a'la. Kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Dadi sok mban umatku sing pilihan-pilihan, sing top-top, sing wali-wali nak guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Lha misale kula ngaji ini ndak entuk apa? Duwe ora penghormatan sing ngene, paling dicutup diwolak-walik malah ngel-ngel wong. Tapi nak kita guyu kan malaikat ya seneng. Bahak iku ridho mek mulang sunai rasul. Lho, seneng mulang kita bisa Said Muhammad seneng. Nah, misalnya aku ngaji semeneng. Jare sing ngajiku kurang ongkos tapi. Tapi nak ketok ceria kan kowe ora mikir nasibku. Akhirnya ya ora mbok pikir tenang. Ya film, gak masalah ya. Wis keramat ora mikir ya ora masalah. Dadi kiai ku sing ceria, ben santrine ora mikir apa?
Lah misalnya kengi ayus menengah astagfirullah, mungkin-mungkin kulo selamat. Ngaji kan sedilu astagfirullah, mungkin-mungkin kulo selamat. Jari santri sing biasa utang jatuh tempo tapi. Kan orang akan berpikir sesuai cara dia ngalami apa kan? Nak sing biasa diamuk bojo ini berdiamuk tapi kok mulai. Orang akan menafsirkan. Tapi nak kiai ini guyon ceria kan aman apa? Aman. Ya, akhirnya nanti pikir tenang ya alhamdulillah. Mesti pikir pangeran. Terus mulane wong salat yo kudu seneng. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini salat. Salat yo kudu seneng. Kumpul Habib yo kudu seneng, kumpul kiai seneng. Jadi wong ben roh nak kumpul Habib barokah, kumpul kiai barokah. Ora yang kumpul kiai, kumpul Habib gak prospek, gak seneng. Nak kumpul wong sugih seneng. Ayo yo ribet. Mungkin kalau buktek no, kalau kumpul jenengan seneng gue ya gue. Aku ya raro, prospek mupiye ya raro. Tapi Allah Ta'ala itu ngutus, kue nak kawal aku tenan, aku seneng bek kawal aku sing ngaji. Wa inna wa ta'ala yubahi bikum malaikata, pengirannya buang enggak. Jadi makhluk kaya kue diduk-duk no pengiran yang malaikat. Malaikat kan gak tahu ngaji kue ayat asas ya. Gak tahu, belas etkon marah tahu. Malaikat Israel pegane nyuwak putih nyowo. Malaikat malaikat sira kober menjogo neraka. Lah sing ngaji ya santri. Iku Allah Taala nak ngendikan delok umat Muhammad, umat kekasih udah ngaji. Bakas nopo Gusti? Bakas keagunganku. Bakas hukum-hukumku. Lah hebate nopo Gusti? Iku ora roh aku. Kowe akeh tunggale nyembahku. Kowe ora swarga neraka ora. Iku ora roh aku. Oleh semangat nyembahku koyok ngono dan ini anak roh akhirnya malaikat dilu emrkoti lagu jenenge inna wa yubahi bikum malaikat Allah bangga be gue delok ngomong sing delok swarga aku wahal roh auni apa roh aku wahal roh auni jannah apa roh swarga mboten lho kondang ora roh wae semangat coba menawa pertanyaane muga-muga terus jek iku paham to ora mboten ora paham semangat ya ribet dadi terus ndok ngono ya ribet. Gak ning riwayat ra ono ngono. Tapi iku bagian dari keanehan. Lha koyo aku guyu paham kan normal. Sing ra paham yo. Iku yubahi bikum malaikat. Bangga malaikat, pangeran bangga-bangga. Wong sugih guyu wajar kan? Pejabat guyu. Iki dhuwit ra duwe. Mulai ora disambut sing wedok ngwaji senenge ra karo. Alhamdulillah. Kok malaikat itu ya rada ruwet, kadang-kadang malaikat ya rada ruwet. Tapi mboten malaikat sing akabirul malaikat, sing malaikat biasa kadang ya ruwet. Sing mboten akabirul malaikat, tak ulang lagi yang tidak akabirul malaikat yang kelas-kelasan ana papan atas. Hamalatul arsy malaikat papan terus bariku sapa-sapa, ketuane malaikat Jibril. Sono malaikat awamul malaikat. Nah, awamul malaikat iki sing rada drengki mbek kowe. Lus, kula mboten guyon iki dawuh Imam Qurtubi, malaikat sing awam iki sing protes ketika ataj alu fiha mayusitu fiha sikutima. Nak malaikat iku mboten Jibril, mboten Mikail sing takok iku awamul malaikat. Kok santri sing doyan duwe, sing ra jelas iku awamu santri. Ora aku, misalnya ana ngritik, santri saiki kelakuane ngene iku ora aku ora mlebu, sing mlebu ya sing ngene-ngene ngono. Wah, saiki kiai saiki kedonya niku aku ora mlebu sing ngene-ngene iki. Dadi kabeh ana aturane, napa? Da ya wa iz qala rabbuka lil malaikati inni la terus sing protes atas aliku hum awamul malaikah la akabiruhum. Iku malaikat awam. Gak mungkin iku Jibril. Malaikat Jibril duwe etika, gak mungkin Allah nggih keputusan mensomasi. Lu kan protes kan? Akhirnya Mbak Pangeran, wow, cara saya ini digarap nih. Dites, ini jenisnya sopo. Ya raro, gak tau kenal Hamdani, tiba-tiba ini jenisnya sopo. Ya raro kan? Ini mejobo, ini kudus kan? Ditakoi Mbak Pangeran, ambi uni, bi asmai. Ya raro, ini gosigang, ini jenang, ini kan ya raro malaikat. Ya rata mangan jenang, takoi ini jenisnya sopo. Ya raiso. Akhirnya bareng raiso ngakoni, Gusti subhanaka la ilmalana illa. Manusia pinter. Pegawaiannya gak jenam, pegawaiannya seneng duit. Takut iko bos duit, ngerti? Iko bos ATM wah, bos pinter dan manusia bangsa ngono nih guys. Malaikat yang gak tanya ke ATM, takut iko pengiran iko apa? Mungkin kertas, iko apa? Lain Nabi Mikail yang ngerti, senang jantorannya kel kan dia nih yang berurusan rezeki.
Mboten iki mboten guyon, kula tenan. Dadi sing protes iku awamul malaikat. Lah iku juga sing protes misale ngaji ngene iki terus ana wong ora paham, golek Hamdani ape nake mlebu. Ah, mlebu ora paham mung golek kancane ra niat ngaji. Ketika Allah Ta'ala nggih maklumat, sing ngaji bar Jumatan ning damaran kei rahmat kabeh. Sing protes yo malaikat sing jenis iki. Inna fihim rajulan khata. Iku ana wong sing tukang salah Gusti. Rono iku ora niat ngaji, golek kancane. Mosok keduman gak trimo. Lah iki ora kabirul malaikat tak jamin. Nek kabirul malaikat iku terpelajar maksudku iku oh rahmate pangeran jembar entuk ra laben. Dunya aku ora kalong guys, pokoke walhasil iku. Los. Ribet. Tapi malaikat sing jenis iki ku protes. Nah, akhirnya bi Allah dijawab humul qaum la yasqa bihim jalisu. Gak tetep tok kabeh. Wong-wong ngaji ku kaum sing wong sing katut melok iku wis mesti entuk. Wis niate golek sandal lah. Maksudnya golek merek sing apik pe ditiru ora pe dicok. Cek suudzone. Mosok jare Gus Pak golek sandal apik nyolong sing muni apik nyolong iku sapa? Suudzon kok profesi. Tapi ku tetep lha ya malaikat ya ana sing jenis ngene komplain ya kok. Tenane Gusti mosok mosok-mosok wae. Lah iku ora akabirul malaikat. Dadi sing protes enak klorian kan tersiksa. Oh malaikat tu terkenal rawani pengiran ya ana malaikat umuni atas alu. Iya iki malaikat jenis piye to jane? Lah berhubung kula ya kecelok wong alim ya tak goleki dan tersiksa tak goleki ning kitab-kitab. Ya, akhirnya ketemu. Sampeyan kan gak tau tersiksa. Wis tenang. Paling takok, iki kasihat opo? Rusak Quran kena sampeyan ku wajo. Ora tau tersiksa makna langsung takok opo? Kulo sering di tamu ngono. Gus ijazah iki. Jazah mbahmu. Tapi alhamdulillah barokah aku ngomong ngamuk saiki ora ono sing njaluk opo? Ijazah. Oh kiai itu pada ada dukun enak. Nah itu karena sajane kan aku ya mau jupuk jope wong. Kayak aku kan harus kiai keram atau popol tuweh luweh. Masa ada kiai dukun yang tak saingi kan. Terus PPN dan jatah itu. Meskipun saya duka no curiga, wah kiah mari jebar rezeki bareng wonge pelingan. Kenapa pelingan? Lah jenengan kok melarat. Wong njaluk ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nanti maca kitab. Cerita tentang kitab niki kisah nyata. Ana wong njaluk ijazah tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Dijazah ini ceritane Sayyid Muhammad tentang kitabe Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim masyaul hafizana fi masya Allah kana mala masa lam yakun wala haula wala quwwata dapal ya dapal ini ayo dapal Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masya Allah kana mala masa lam yakun wala haula wala quwwata illa billahi alil azim terus alamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad hata bi kulli syai'in ilma terus Allahumma inna a'udzu bika min syarri nafsi min syarri kulli tabatin anta akhidun bin nasihat ya narofi ala sirotim santri ising ijazah iki ya rada kurang ajar ibu santri bawa ngapa mesti pokoke bangsa ngono iku lho kok itu mbahmu ora ngono ngene santri ku plengaan mergo ngerti kiai niku pincang bar tiba dadi jal ijazah ora muni kok biltu iku nglirik nglirik mergo kiai niku luka sikile ku luka kaya bar tiba bar kepleset batine lah anak iku hafizah nabiyah lah apa jenengan ngalami ngono kuwi. Dadi kowe ora usah dan ngijazahi jalbu rezeki. Mesti wong iku plengakan. Uga ana alpat. Ya ora ana ninja. Kok anane ning meja surat tagihan. Wong kan yo ora ngandel, iki kan. Tawaduk. Singkat cerita iku si sapa? Ya kiai ini ngerti nak. Lha opo ki melengak-melengak? Akhirnya wonge jujur niku. Ya kula kok kepikiran niku jare ijazah. Tolak balak kok jenengan dhewe bar kepleset. Jambe kiai ku yo lucu. Dino iki aku lali moto. Iya delala, dino iki aku lali. Akhire nggih pun ngoten. Akhire terkonfirmasi napa? Oh, nek cerita-cerita.
Ya lah kadang ijazah ngono iku. Lah misale terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni neng ndi. Lan aja geman men dadi kaya dadi ijazah laduni jalbur rezeki aja. Wong koyo kelira-kliru dhuwit ra duwe ijazah ya sabar kan karoan iso nglakoni apa? Karoan iso napa? Kulo niku ndek kanca, iki kisah nyata. Kanca kula biasane nek dolan tengen kula niku ya bodo tanggal 10, tak mergo dekne kiai. Suatu saat dolan nggon kula tanggal 2, 2 Sawal kan gak lazim kanca padha kiai nek dolan 2 Sawal bene kan bukaane kiai kan sampai piro? Bodo kupat ya. Kiai sedengan, kiai kula ya sak wulan misale kan ngono kan ono. Ngono iki ono klasifikasine. Aduh. Nek kiai desa wis dina bar to. Pak sak kowe kurang piro? Nak kitab ning kene piro? Seminggu. Lah iku lho teng narukan tak syariatno, wis dina bar kudu. Ruwet. Lho kula sering bodo hari pertama bar dhuwur moro sawah. Ana wong ngarit-arit bodo, pokoke sing biasa ngarit syariatno bar dhuwur wis ngarit. Ben wong roh nak bodo ora penting, sing penting ku kiai-kiai mergo duwe santri kuwi pengawam wis nikmati awakmu. Nggih Gus cocok. Aduh dine kowe melok bodo bareng la opo. Walhasil iku dolan iku tanggal 2. Mau apa cerita? Ndikne yo kiai kurang pegawean, tanggal 1 Sawal iku ndikne yo kiai sak umur kula menjen kanca kula teng sarang cerita. Walhasil iku man soma Ramadan summa atba'ahu sitan min Syawal fa ka'anna ma soma dharo kullah. Wes khotbah ya mesti ana sing masuk to dan masih kiai pahpo ya mesti ana sing masuk kan. Walhasil ana wong 10 lugu tanggal 2 iku poso. Utun wong iku. Soan kiai ini kiai pas rokokan. Protes, Bek. Getun iki kula anut jenengan. Dibule jenengan ra kena ditut. Wah, dan eleng langsung sore nenggonku. Kapok aku dalil iku. Tamang. Lah aku yo goblok lah opo dalil ngono barang ku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Poso iya. Bareng sowan kene kene pas rokok. Getun kula iki poso. Lah kok getun sepuh iki? Kula anut jenengan jule jenengan gak. Lan kula mulai ngiyai nganti saiki ra tau. Nerangno fadile poso Senin Kamis wis ra tau. Bahaya iku. Wah, kena santri elek-elek ngene iki. Komplain ribet to. Oh. Santri yo kadang nyuwun sewu yo rada kurang ajar. Dadi delok kok kiyaine iso nglakoni ta ora. Wah, bariku dekne ku wapok. Saiki dalil wis didelok sik, iso nglakoni ora. Akhirnya mendalil, kabeh nabi ku prilakune kok umume wong wae sing gampang-gampang wae dan padune ra iso apa? Padahal nabi ra tau kok umume wong mesti spesial lho. Enak wae. Ya dadi tak baleni nah. Jadi ning dinggon resiko santri ku tinggi. Ya mau, murid-murid Ibnu Abbas ndak semuanya ku kelas A. Diono sing nulis. Lah dulu itu kan ndak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan-cetakan iku. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline, nggih, rumana. Imam Syafi'i mboten gadha kitab. Muk gadha kitab jeneng Al-Imla. Al-Imla iku sing akhire dadi kitab om, dadi Risalatus Syafi'i kabeh iku muk Amla alaina Syafi'i wa kadza. Amla iku ngemlakno, mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Dan kowe latihan nulis. Lah dhisik iku Imam Syafi'i di murid misalnya iki Imam Buaiti, iku Muzani, iku Robi, murid. Iku sing papan atas, ana sing murid sing guring-guring gloyor-gloyor sithik. Nah. Untuk gloyor akeh barang ora terima sithik. Lah dadi dawuh Imam Syafi'i iku yo riwayate beda-beda. Kayak takrib pak kitab saubrit, takrib pak kitab cuwili. Ora Fathul Qorib rada gedhe nek Fathul Qorib takripe. Lung kitab cuwili kok wa fi nuskhatin kadza wa fi ba'din nusah. Jadi gara-gara misalnya aku ngomong terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Kabeh nulis. Kabeh menikola Gus Bah, ruwet kan? Bareng aku mati saya iso dikonver. Terus do buka praktek dhewe-dhewe. Ono mbejobo, ono sing ning prapatan. Ono sing ning jembatan, pokoke buka praktek apa ndi sing gelem nyiakno kan. Sine masjid, tepak nak sine masjid. Iku mulane
dhisik naskah itu enggak bisa dihindari, apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji ya ditulis. Akhirnya apalane santri mau ya les alaikum junaq antum taufat lam rabbikum fi mawasimil haji. Wah ribet kan. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ana ngono barang kira-kira ngono. Kira-kira gambarane. Akhirnya terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir, dekne dikira Quran. Dong ya. Maksudnya apa paham. Top-top. Yes, wae top. Wa amin boras pokoke top lho. Dan amin iki Arab-Arab donga iki wis kok ora usah amin. Ya dadi ben-ben ngerti. Lah hadis-hadis Nabi nggih ngoten. Dawuh kiai nggih ngoten. Al-Khamis al-Maudu' ka qira'atul Khuzai. Sumalah maudu' sekarang warna itu. Suma karwana kena dinggo. Suma hunaka mongko nuli ing dalem kono-kono panggonan naun te werna sadisun ka keenam. Yasbahu kang nyirupani apa naun sadis al-Mudrat ing hadis Mudrat min macane boten mudarat tapi mudrat. Mergo minal idrat ngene kitab-kitab Sayyid Muhammad. Wa wa utaiki kuma perkara zida kang ditawan mbah no apa mah fil qira'ati ing dalem qira'at tapi ala wajib tafsiri ing atase demi tafsir. Kakiro ati sabnya bi wakos walahu akhun au ukhtun ditambahi min ummin mergo sing min dawil furud iku akhun ukhtun min ummin paham ya? Tapi sebetulnya di Quran kan ndak ada walahu akhun au ukhtun mboten enten min ummin lah to sinten sabnya bi wakos oleh maca ditambahi min nah itu sebetulnya tidak Quran tapi tafsir jin apa idrot itu memasukkan menyelipkan lha darani darjun idrot itu nglebokno. Paham ya, nyisipno atau dilebokno. Nah tapi masalahnya kan santri akeh, terus rano cetakan baku. Kalau sekarang kan mbok kiai salah, bahkan saya kikiro ae salah lah, itu rada di Quran. Baru kaya master. Gak, baru kaya apa? Misalnya kan itu SD master kan, nah akhirnya wati ini ku falahum ajrun ghairu mamnun. Mbok imam masjid muni watawaso bil haqi watawaso bil sabr. Yus tetep aja kira ngandel mergo itu. Induknya orang ngono. Lah aku bolak-balik ah. Ngarepe iku ida samsu kuwirat. Ujug-ujug kok fa ida jaati saha. Nek kakene iki ra ngandel kan ngerti. Mbah iki wae tomatul kubro apa wae. Kan ono fa ida tomatul kubro ono fa ida jaati. Wae di saha dipindah ning tomatul kubro temen. Iku kan yo ribet. Dadi dase ida samaun sakot ujug-ujug wa sahibati wa akhi wa bani. Ya ma yafiru maru min akhi wa ummi. Ngarepe ngono kok gurine. Lah iku saiki ku aman, mergo dianggap imame gliyeng ngono. Dadi nek dhisik ku gak aman apa? Karena terus ditulis. Wah iki kok anyar. Saiki ku mbok kiyaine pe glier wis aman apa? Aku sering gak makmum ning din. Ya contohnya aja ning Kudus, kan ahli Quran gak contohnya ning daerah-daerah kan sumring. Suwati ini wasi itu nanti. Illa ladina amu wa tawasu bil haq. Malah datang daerah kula ini kisah nyata. Ada dua hafid. Ya rada kurang penggawean dua hafid ini. Jelas kurang penggawean. Roh nak imame itu kapasitasnya pas-pasan. Misalnya Sak Hamdani kan pas. Jumatan itu kan disaksikan orang banyak kan. Ini masjid gede. Wah engkek mau coba idha samaun. Sengangel idha samsuk wirot. Kan bulat tuh. Wes sampe suwe aja jajan. Tak kei 1 juta nah bener yakin. Bener kan 1 juta lu mergawe mergawe perang dino. Ida syamsu apa? Wirat wa idan nujumung terus terus. Jare caloro iki bar takbir Jumatan. Ditani lha kok terus meluntir. Mosok. Jadi wong loro ya ora mbang Jumatan. Akhirnya ora takbir sik. Tenan tok tengah meluntir lho tenan tok meluntir. Yo kan ono panike bareng kan sadar di mik desa saene wong akeh. Makmume kadang ono pernah guru, pernah sepuh. Lho ngimami itu kan yo kan gak mungkin ning daerah gak ono sing luwih apa? Sepuh utawa luwih alim utawa luwih berjasa wis panik. Kowe ngimami ngarepe wong sing utangi kowe wae nages. Utawa mejite pinggir rumahmu. Kabeh khotbah bojomu krungu wis panik kan. Mergo ana wong sing ro elekmu kan. Dadi wong sing apik mbek bojo mbek keluarga. Lah iku saiki alhamdulillah barokah ana master itu enggak akan jadi apa-apa. Tapi kalau dulu
karena enggak ada napa master iku ditulis Kang Hamdan. Paham Kang Ali? Lah akhire mau walahu akhun au ukhtun min ummin ditulis. Lah saiki gak iso mbok kowe nambahi min ummin mbok wong mesti ngerti nek iku tafsir. Jadi saiki alhamdulillah baru kaya master nek imam melunter cek mlu sapa wis gak ngefek napa? Gak ngefek. Lah misale surat mukminun dhewe ya. Iwan pengpiro sing kembarane misalnya di surat apa sing ala salati mukhafidun bulan wala ini misalnya yasin men khamidun balik nah wajah jami pelatihnya kutuhnya cek khamidun nah paling sing guri mau geremeng bare kapan bola balik yasin sing terkenal yang ngono sing balik khamidun mirang-mirang ya kan tapi baru kayak master ngefek liru itu gak apa-apa dianggap kaya ini rondo, noai maksudnya, makan pikiran, noh. Wakiro atubni abbasin lai sa'alikum junakun antabutahu fadlam mirrobikum ditambahi fi mawasimil had ing dalam musim haji. Akhro jangan tau noha ing ikilah riwayat sopa al-Bukhari, Imam Bukhari. Wakiro atubni zubair wal takum minkum umatu yatu na'ilal khairi wa ya'muru nabil ma'ruf wa yanho na'anil ditambahi wa yasta'yu nabilah alama asoba. Mesti kan spontan wali ya. Kowe bayangno misalnya kowe dadi wali. Wali itu kan gak seneng nak ana wong iku ngandalo ikhtiare. Tak baleni meneh. Wong nak wali mesti ora kepengin wong ngandalo napa? Ikhtiare. Akhire bar ngandani, "Cung kowe kudu dadi umat sing apik." Apik ku piye? Yatunil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkin ya, mungkin iki cerita. Spontane wali ya, tapi kabeh ku yastaiununa billah. Misalnya sebetulnya itu kan gawe etika. Kue ikhtiar yo ikhtiar, tapi jo lali jaluk pertolongane. Lah kan bahasa Arab kan basa Jawa kan enak. Bar maca Quran terus nerangnone basa. Dadi ra ngarah Quran. Ngono. Lah tapi ki padha wong Arabe. Akhire diterusno, wa istaiununa billah ala ma. Ah murid sing goyor-goyor kan tulis. Dong yo kira-kira dadi kowe aja takok. Mosok Quran iso dicampuri ngene iki. Kandhane kok angel temen. Mungkin sing sinau takokno. Dong ya kira-kira konstruksine ngono. Anake kan Jawa misale wenhona anil mungkari terus ngene kan. Ya tapi cung ya aja lali njaluk pertolongan Allah. Kan kaya ngarah dadi Quran basa Jawa jekek. Tapi masalah iki kan diwaca ning Arab. Terus dekne spontan. Nambahi bahasa dong ya meri lho Beb, selanjutnya meri lho Beb meri lho, awar gue buatan meri lho ya jadi spontan ya ya, uangku nak wali mesti spontan itu khawatir nak uangku percaya ikhtiarnya sen nah mulanya terus diwaca wal takum iku matu ya terus nambahi wa yasta'inu nabilah alam asal jadi mau murid yang gelar-gelar itu terus ditulis orang no master kan enggak mau mengkonfirmasi kemana coba mau enggak ada apa? Kalau sekarang kan enggak berhubung ada master mushaf, ada master apa kan enggak ada kiai gloyor wah itu mesti zaman setoran ya ngono. Gobloknya diterusno nganti dadi apa? Ya orang wong ya tahu lali jadi kancan, oh orang mulai disik mondok ya ngono. Sering ngene kono kiai maca kitab salah. Santri kan khusnudzon, ya jenenge wong ya tahu salah. Jare kadan ora wis mulai dhisik. Kena kanca rusak wae. Mulane akeh wong dadi kiai iku ngenteni tuwek wae. Nek kanca angkatane bar kabeh. Lan cara Mbah Mun iki top iku kenom. Muga kancane jek uripe wani dadi kiai. Mulane kiai pede. Cara cah sarang ro Gus Pak kiai ya ora janggal. Jadi kiai ku ukuran top ku kenom. Kancane sing ora kertune ora janggal. Nek kowe ngenteni ora tuwek. Kanca angkatan tek terus plengaan wah serono. Ana. Mosok dadi kiai ngenteni. Saksi kebodohane mati kabeh lagi dadi apa? Ya dadi kira-kira ngono. Ya dadi ditambahi wa yasta'iruna billah alama. Masuk. Kala dawuh sapa Amrun Imam Amr melane ngendikane fama adri akanat qiraatahu amfassara. Fama adri mongko ora ngerti ingsun akanat ana tapa hadi qiraah iku qiraatahu waosane Ibnu Zubair utawa waosane Ibnu Abbas sesuai konteksnya
amfasara utawa lagi nafsiri sompo Abdullah bin Zubair utawa Ibnu Abbas. Ini kan wonten Ibnu Zubair, wonten Ibnu. Jadi murid-muridnya ngendikan, saya tidak tahu apa gaya kiroah beliau begitu, apa beliau sedang menafsirkan. Nah, setelah era modern, terkonfirmasi bahwa semua itu hanya tafsir. Paham ya? Tapi zaman itu kan muridnya ragu. Mulanya ngendikan, fama adri akanat kiroatahu amfasa. Ya macane nasab mau nggih akanat ana ta ana apa hadil qiraah iku qiraah tahu minangka wacanane Abdul bin Zubair amfasara ta lagi nafsiri so Abdul bin kemudian saya ndak tahu ya kok mau lo contoh paling gampang Abdul bin Mas'ud niku Abdul bin Mas'ud kan cadalem di antara cadaleme Nabi kan jeneng Abdul bin Mas'ud beliau digelar sahibuna ali Rasulillah jadi bagian beton apa sandal kan cadalem beliau kan masyhur ana Anas bin Malik ana Abdul bin Mas'ud, ada Barirah yang putri itu, ada Mistah, ada banyak lah cadalem Nabi. Cuma sing masyhur kan, sing paling masyhur sama Anas sih. Tapi sebenarnya banyak. Ya, oke, masyhurnya romok si Dik, ya ribet kan orang itu. Nah aku kok nyebut lima, ya iso, umpamanya ngerti tenan. Cadalem Nabi ku akeh. Ya ono sing putri, ono sing, ya kan gak mungkin semuanya ditangani lelaki, juga gak mungkin semuanya ditangani apa, perempuan. Lah itu kan, kenangannya Abdul bin Mas'ud tiap Rasulullah kepanggil Sayyid Hasan Husain itu di nyon sewu cara Jawa dipegang kepalane terus uizukuma ngene-ngene sekitar lindungi mbek iki. Nah, terus beliau ngira muawidzatin itu donga perlindungan. Tolak bala. Sehingga beliau tidak menyertakan muawidzatin di mushafnya. Bareng Gueger terkonfirmasi era Sayyidina Utsman masyhur kan beliau kan di Irak, hidupnya di Kufah, dipanggil mbek Utsman. Dipanggil Mbak Ali. Nah, ketika dipanggil, kenapa kamu tidak menyertakan itu di mushaf Anda? Oh, kenangan saya begini-begini. Itu inama ta'awadha bihima Hasanan wa Husainan. Itu Nabi mentawuti Hasan dan Husain. Terus akhirnya diterangno banyak sahabat lah, masyur semarojaan. Kemudian dia, beliau mencabut pendapatnya. Terus akhirnya, oh jubule Quran si digu dungo. Ora kok dungo yang tidak Quran. Faham? Ya, akhirnya terkormasi itu jubule Quran yang dipakai. Doa, bukan doa yang tidak Quran. Berarti yo kabeh yo ana prosese. Terus kowe karek ngampal wong-wong mbok semaan terus bathi iku kowe iku. Bocah kok ora karu-karuan. Ya kadang bathi kadang ora maksudku. Kena aku pengen mesti bathi donya akhirat tak ijazahi nak gelem. Gelem ya? Kurun. Dewe bapak kula, Kiai Nur Salim. Kena ben semaan iku gak adol Quran. Iku sregep deres, jadi kalau nak diundang uang minang kok ganti tempat deres. Lha ora tau deres bareng dibayari 200.000 terus deres sedino. Berarti deresem krono order apa krono deres? Enggak iki orang nyek niat cerita. Lah tapi nak kowe deres terus pangeran mo. Oh Hamdani wingi deres ning Pondok Damaran, saiki deres ning Kaji Sopo. Kan ngono tok. Pindah nggon apa? Tapi ora tau deres bareng di order kok. Lah krono apa? Li ayi sein. Ya li sein azim. Mulane aku ngaji ngene iki seneng. Aku ngaji paling seneng ngaji ngene iki. Takoki santriku, bar subuh aku ngaji, bar dhuwur ngaji, bar nyisa. Dadi nak kapan-kapan diundang wong, teng undang aku haram lho. Nak gak pernah 10 haram. Haram gede. Ya. Iku kan terus pangeran bahak iku ngaji bendinane ya. Cuma pindah nggon. Nek nah, kiai ra tau ngaji bareng ana kaji sugih sing ngekek iso nadim terus. Ngaji yo konangan le dul. Malaikat ora goblok yo konangan. Ada apa kok mau ngaji? Ana malaikate rodok sentimen, kok semangat sekali. Perkara. Tobat yo. Wirida anak ning omah gremeng. Warang diundang istighosah sasema wiridane puasa semangat. Lha kan mesti pertanyaane malaikat kan ya sing rodok sentimen. Li aji saya tapi tak jamin malaikat Jibril Mikail gak tak. Ati gede Jibril Mikail papan atas. Tapi nak kowe ning omah ya wiridan, talazzud billah. Wis ning omah ya wiridan ya Allah antal qadir antal alim al-muhit ar-rabbus syahid fa'alul lima. Bar subuh yang malam pangeran subhanallah antallah la ilaha illa anta rahman rahim maca suatu saat ana kaji sugih pindah omah kon maca asmaul husna ya macane jare pangeran ya hadza zakaroni fi baiti
biasa eling ning omahe, saiki eling ning fibeti kaji. Ya normal ae penilaian. Tapi nak rata wiridan bar subuh turu. Ngopi rokokan mbek delok berita sepak bola. Berbulan-bulan bertahun-tahun kelakuane ngono. Suatu saat. Bar ngono orderan wiridan kok semangat. Tapi aku yakin, hakul yakin, tetep dekne iku diganjar pengiran. Cara aku ngregani sing order, mosok diorder gak semangat kan ya. Dadi rumangsaku ya ben halal iku malah kudu semangat. Ngene malah lucu kan. Wis dientuk sik ana azim kok gak. Ya misale diutang penantenan terus wiridan mbek aku. Ya apa sangop. Bariku kukur-kukur kan yo. Ngono sing yo mas sentimen kurangi amplope ala ribet. Mergo ora sesuai apa jenenge estimasi apa? Apa? Ekspektasi. Aduh ribet ya zaman akhir wis ribet. Iku dhewe badolar, badolar yen ngisi Bapak. Nur nak kowe kepengin semaan niku ora pati kakean hisabe pangeran. Kowe iku sering deres. Dinak diundang wong mok genti. Nggih. Kayak kula niku, kula kan jarang diundang wong. Nggih mboten purun. Haram kok nek ora pernah sepuh ngundang. Haram akbar. Ya karena gak dipilihan, kayak ngundang aku artinya aku ninggal ngaji neng pondokku. Wes jelas yo, ini hukum permanen ya serai soal. Kecuali aku kayak nganggur, kayak ngundang rapopo, apa songkok nganggur di pekerjaan, mau lagi kayak nganggur. Eh, yang ngundang sih nganggur. Ngundang sih nganggur susah ya apa sih, meskipun ra berkah itu kan. Tapi kan yo murah kan, apa? Oh, 1 juta wis akeh ta. Wis akeh. 200 wis cukup. Sak akeh. Kelas. Ya wis ra usah. Kula jek eling dhewe Mbah Mun. Mbah Mun ngijazahi kula iki ngoten. Wong iku nak ngaji mbek santri sing tenanan. Mergo iku sing ikhlas. Lah engko kadang-kadang nak diundang pengajian, iku pangeran rawate iskal. Wis ana niati mergawe lah kanggo ngurmat santri jare Mbah Mun. Cara kula njen ngoten. Orang itu kan nopo nggih kan yo lucu wae kan misale ki ra tau ngaji bareng diundang wong sugih sing salam tempel gedhe ngaji semangat kan yo lucu wae jare malaikat sing langit kan guyu wae wingi ngaji mbek santrine wong apa ngop nanti santrine keturun mergo len rangno gak mutu bareng diundang kok semangat yo sound system e wabe sing hadir pemenan sing hadir muslimat fatayat misale wah rada ribet iku malah. Ya maksudnya nak malaikat sing sentimen kan takok li ayi sae. Tapi nak Jibril Mikael aku tak jamin gak iso. Oh atine jembar iso sutis. Tenang awam. Tenang wis. Ati gedhe lah. Kulo setuju mbek Imam Qurtubi. Kulo mergo tenan janggal. Imam Qurtubi tak takoni top tenan. Maksudnya beliau kan ngerti lah malaikat Jibril itu malaikat sing gak pernah memulai tanya sama Allah. Beliau bahkan yang gak masuk akal pun anggar Allah sing utus langsung. Saya beri contoh betapa Jibril itu malaikat yang luar biasa. Malaikat Jibril itu kangen sekali sama Rasulullah, kangen sekangen-kangennya. Dan beliau enggak terima Rasulullah diperlakukan seperti itu oleh kafir Nawaku. Kuangen, sampai nangis cara boleh dibahasakan Nabi kuangen. Karena banyak masalah kemudian enggak dihibur oleh sinten Jibril. Jadi Nabi yo banget kangene, malaikat Jibril banget kangen. Tapi karena ini malaikat yang sangat beretika jenenge ketua. Matur ya rawani, memulai ngendikan ya rawani. Walhasil singkat cerita, malaikat Jibril rawuh ketika diutus Allah setelah 40 hari, wakila sampai berapa bulan, sause fatar al-wahyu, malaikat Jibril turun. Nabi senengnya bukan main, karena pasti ku amul hazan atau amul huzan. Ya sauni-uni mulai moco. Kalau nak moco pimpido menjarak, siji jagani nak kue salah. Nomor loro ben kue ku malian bil lughat, ben kue ku rodok di kekayaan apa? Lughat. Karena aku nak moco amul khuzan buat amul khazan. Kau Quran itu mengulang dua kali. Minal khusni fahuwa kadim. Sing sitok khazanan Allah. Jadi masdarnya di Quran dipakai dua kali. Minal khusni yang satu apa? Khazanan. Aku tak pikir. Dan aku kayak profesional pada aku. Karena nak moco kitab yang bidu. Semaling nyoro nak kadung kitabnya karokatan. Wah gak dipilihan aku. Nanti karokatan nak moco bidu. Babul khazan atau babul khusni. Ya, saya bebo pinter aja, tapi ya orang tak pinter tenan gitu. Akhirnya Jibril turun. Walhasil ditakoki Kanjeng Nabi. Mayamna uka anta zurona aktsara mimma tazurun. Kamane
susahnya apa sih kamu sering-sering sini? Saya ini kan rindu, banyak problem karena awal-awal Nabi dados Nabi kan banyak musuh, terus Sayyidah Khadijah wafat, Abu Thalib wafat, kan rindunya Nabi kan pada malaikat Jibril. Masyhur malaikat Jibril, saya bisa apa? Kalau enggak ada tugas saya bisa apa? Sakhire dadi asbab nuzul wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina. Ya aku yo ora iso sonang-sonang medhun ning bumi nek ora diutus. Lha iku kok cara awamul malaika. Gusti, kula kok tengok-tengok ae ta mriki. Mboten nenten SPJ ta napa jalan. Artinya gak mungkin bangsa protes iku akabirul. Ngono lho maksudnya. Dong ya. Dadi kabeh ku yo ana aturane. Mulane nggara ana cerita malaikat kok rodok sentimen. Tak jamin iku gak akabirul. Malaikat. Ya mau sing golongane mau. Mosok ana melok ngaji golek kancane bareng Allah maklumat semuanya dapat rahmat. Gusti, tenane. Inna fi rajulan khata'an iku wonten tiyang sing mriku. Mboten niat ngaji. Mriki HP ini dibeto kancane, adosi mbok piye. Pokoke wonten niat apa? Masyhur terus Allah jawab, humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Orang-orang ngaji gini itu satu komunitas yang siapapun ikut gak ngarah celaka. Wes ah niate hiburan lah, wedi bojol lah. Timbang ning omah nganggur lah, serak karo-karuan. Lah niate kan ini kan ana sing niate bener. Timbang maca kitab kangelan, mendingan kurang ana Gus Bak ora usah mikir. Ya harus kurang ajar kono. Aku yakin semua wong Islam seneng Quran, seneng tafsir. Timbang maca dhewe kangelan, mburono aku kan brangkalno cara Jawa. Gayane takdim tapi praktekku brangkalno. Aku roh, kelakuanmu iku roh. Ya tapi aku kan kepengen niru akabirul malaikat. Jadi ya serau di pikiran ngono. Aku Gus Nudon, sepanjang. Mereka kok ngaji darani golek ilmu yo rantuk-entuk. Jajal, ayo buktine apa nek kowe bar golek terus entuk. Ayo bar ngaji iki tak waca bar asar kok ayo sorogan. Bener sak lempir sak juta. Rong lempir rong juta. Iya ta, melo. Nek salah dendane 5 juta ayo. Ayo, apa milih bar bubar biasa kok biasa nih? Bubar itu? Ayo, rawan itu. Ralah. Ngaji hiburannya diantem ngono kan. Lho nak zaman aku ngaji Mbah Mun, rong ngaji kan mau iso. Ya mergo njen ngaji tenan. Dewe Mbah Mun kena ngaji sinau se. Dadi Mbah Mun mau siku kula wis iso. Manjane selatian. Kadang kan terusno. Lho kula mboten sombong riyen, satu kelas saja sing nyucup kula ono separo kelas. Padahal kanca sak umur lho. Teng sarang kanca teng kelas. Gara-gara niku wangger kan maca kon terusno. Sing sering mungkin maca niku lho. Ya pertama diseleksi, sesuai akeh sing bulet terus akhire sing langganan kula kene. Akhire separo dari mereka anggap kula ono gurune. Mergo sing maca terus yo. Padahal yo tak wawur mon kula. Ya tapi ngawure wong iso kan beda mek. Ya mau supir wis profi supir B2 untuk ngawur wis selamat. Kowe latihan hati-hati we. Nyempet. Kaya wong sing ahli wiridan ngawur lah bener ya. Kaya spesial Yasin ngono wis bener. Kowe dekonjo spesial manakib. Wah iku. Cocokan. Ki manakib pun ndi iso. Ya 100.000 kene ning belah jadi larang. DP ini 200.000, nak kapal yalang disusuli 2 juta. Waduh, ada para kebelah di desa itu ada regane beda. Aduh, ribet. Ya, jadi paham ya, terus ini cerita. Kue kudu yakin, hakul yakin, Quran yang ada di kita, sing yang terbaik, mutawa. Nah, cerita-cerita ini, ini analisisnya kayak sing tak omong no mau. Sebetulnya Quran tidak pernah rubah dan tidak akan pernah rubah. Tapi jenenge murid itu wong akeh, sebetulnya gurune niat ngendikan tafsir, dilebok no. Kenapa ya? Karena dulu tidak ada Quran Master, nama? Faham ya? Jadi Ibnu Abbas ngendikan fi mawasimil haji yudhikira Quran. Faham ya? Saat bin Abi Waqqas ngendikan min umben yudhikira Quran. Nah itu akhirnya ditulis. Ini catatan kaki ini kitabnya itu digawa mulai. Menurut ya diapal lo, gue ngimami bareng. Ya ribet kan terus muridnya kayak kue-kue kan terus.
Ribet gak? Ribet. Ya, tapi akhirnya terkonfer masih. Mulane ngendikane murid-muride fama adri akanat qiraatah am fassar. Akhraja ngetone hadis sapa Said bin Mansur wa akhraja Ibnu Ambari wa jazama bi annahu tafsirun. Wa akhraja an Hasan annahu kana yaqra wa imminkum ila waridha. Wa imminkum ra ono te sira kabeh ila waridha kecuali ngliwati neraka. Wis macane ngono Hasan Hasan Basri. Terus dia ngendikan al-wurud adukhul. Al-wurud te maknane wurud adukhul mlebu. Lah bolak-balik santri ini sing gloyor al-wurud adukhul dilebokno. Jadi nak ngimami ya bi illa waridha terus al-wurud. Ya kacau kan bisa. Mulane di murid goblok amit amit rut-rut. Lagi-lagi masalahnya enggak ada master. Tapi nak saiki misalnya kayak ngaji kiai terus muni al-wurud adukhul. Wa inta lughati kada wa fil kamus kada. Mbok kiai nen roecel koyo apa ke tenang ae tetep ora mlebokno ning Quran. Paham ya? Enak santri saiki kan ngono, tapi ya tetep ae akeh sing goblok masyaallah, masya amit amit tenan. Kudune pinter saiki. Kan perangkatnya lebih lengkap. Kudune. Tapi kita ayo aja lah saiki. Gak usah nyanyi wong dhisik gak sopan no. Kayak kanjaku. Kowe roh Gus babe aku goblok. Kena apa? Tawaduk. Mbah Munus pinter kok aku pinter, sangane kok gak sopan. Nyanyi guruku gak apik. Ya patune goblok itu dari nentok ya alasan lo. Tawaduk. Nanti saya ikis boyong, ini jadi kiai. Ini nak ada masalah, mesti telepon kula. Gus niki wonten masalah, Gus. Sakjane kula nggih saged jauh, tapi tangklet kersane kula tetep tawaduk. Ora ngajar kene. Padahal asline ora iso tenan, Den. Tapi mulai mondok nganti saiki rong tau dik ning aku goblok. Urung tau. Mbok kapan tak mempermalukan depan umum. Tapi kan yo haram mempermalukan wong kan. Tiap takok jek mengko dime ngono, Den. Sakjane kula saged, Gus, tapi tetep langklet nggih jaga tawaduk kula. Saiki guys kiai ora usah tawaduk boten, Gus, tawaduk hukum permanen. Cek santri kayak kiai jadi tetap kudu. Urung tahu ngakoni nak goblok urung tahu. Tahu apa yang mau cemu? Eh, nona lafat raiso. Ya tak kok. Gus nonton tersambil nonton lafat ngaya terus budi. Ini nonton terus ani. Sak jani pulau gih sakit. Tapi kersane tetap tawa tu. Tak kerjain. Tapi nak ketemu aku yang nyucuk. Padahal kau cakup sak kelas. Yang nyucuk. Itu olah wale kau sekolah nganggur nunggu. Cek tawaduk, tersenyum Gus, tersenyum cep mau nak. So anak ni swargo kira sawon, nen rokok ay tawaduk. Orang lekus nak aku melok lah. Cuma angkau gak guri-guri wek. Yo no bangun ni kau ngake. Ribet. Kalau Ibnul Ambari, kau luhu al-wurud ad-dukhul tafsirun, tafsir minal Hasan sang Imam Hasan, Hasan al-Basri, lima al-wurud, maing maknane wurud. Tapi wagola tolan salah fi tafsir so bebak durwati sebagiannya sing riwayat no murid-muridnya. Falhako mongko ngelebok no alhako maknani menu ilhak itu no, menyertakan. Jadi kudu sama mana nih ilhako? Alhako nyertak no. Oh, madak no. Tapi nengkinin madak no gak pas. Oh. Menyertakan. Jadi dekne ku salah. Kemudian lafat itu disertakan di musafnya. Oh. Nyusul apa? Oh. Nyisip no ya, tapi ilhak mana? Nak mulhak neng bab nak sorab kan tidak sama dipaksakan. Sama. Kayak nih gue nih aku kan ngono. Misalnya lafadz yang sebetulnya tidak mudzakkar salim tapi dipaksakan sama. Misalnya ulhiko wa babhu ulhiko wa ahluna ulwa alamuna iliuna. Nah nih gue gak jong gak iso dari mana nih pada nak seneng gil. Mana dialog no? Apa? Ah dialog no ya no? Jadi al-wurud ad-dukhul terus wa ghala tolan salah fihi ing dalam iki sapa badurwat bagian wat fa al-haqa mongko ngelokno sapa badurwat hu ing lafat al-wurud ad-dukhul dielokno bi mushafihi ing mushafe wong iku fa dzanna mongko nyangka sapa man wong ja akan teka semuan ba'dahu ba'da hadza annahu sak temne iki al-wurud ad-dukhul iku minal ayati saking la wa wa ta al-amrul haq ayo maknane sing bener ora wa wa ta al-amrul isi lagi sama ngaji. Ya, pokoknya kiai sarang, kiai kudus, kabeh padha namane. Seperti ini maknane bahwa di alamrul haq sak mestine mulai sarang ana alamrul haq iku kadzalika annahu minal Qur'an. Bal huwa bal uti al-wurud ad-dukhul tafsirun tafsir. Ya pinter ta sesuk. Tambihatun. Mon wis do pinter ya. Ini doa ana beb kersane do rodok pinter beb. Amin.
bulat-bulat sidik rapopo soalnya zaman akhir manjen alinsan mahalul khoto manisan yo ono kancaku salah bangga kowe salah kok bangga sedekah Rasulullah alinsan mahalul khoto ya mau ngawas hadis kedap lawa di rumah nama menkesan untuk barokai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsani gue kula waswadan gue kula sukani mukaddimah dari bismillahirrahmanirrahim nasib sampeyan dadi muridku aku dadi gurumu sing ra jelas ngene iki padha ra jelas lah iku kabeh ditulis ning Allah mahfud mulane wong nggo ngilangi sombong ku gampang misale kowe alim ternyata alim anda sudah direncanakan Tuhan jadi tidak ada hubungannya dengan ikhtiar anda kowe di desain goblok ya ora usah nyesal itu sesuai rencana Tuhan kiaimu ora usah nyesal dadi yo kliru pokoke ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabruha in adzalika ala wahi yasir likaila taksu ala ma fatakum wala tafrahu bima. Jadi guys ditulis di pengeran sebenarnya nasib pemiku ngaji ngaji baha bar buhur terus ngajimu ya semua niat hiburan ra paham mesti ditulis terus ya akhirnya ra paham tenan wong tulisane pancen ngono lah nek paham berarti melanggar rencana ya terus ditulis engko suwe-suwe paham bar sekian tahun nah terus terus bariku laline nah iki wis ana. Nah makanya kan ono wong Mu'tazilah. Iki cerita ini yang ngarang Sahih Muslim. Orang Qadariyah, orang Mu'tazilah iku gak terima, gak terimane iku perilaku nek wis ditulis lalu kenapa disalahkan. Saya ulang lagi, nek kabeh wis ditulis nek kodok kodar kenapa manusia di terjawab ahli sunnah. La fakifa bi ilmihi ta'ala. Lalu kalau ndak tahu bagaimana dengan ilmune Allah Ta'ala? Masa Allah ilmune terlambat. Masa misalnya Allah ngerti nak hamdani iki gagal ngenteni terjadi kan lucu. Allah itu zat sing alimun bikulli syai' maka ana wa ma sayakun. Allah itu pasti tahu apa yang terjadi dan yang akan. Masa ngenteni terjadine kan berarti Allah ilmune terlambat. Maksudnya ngene lho kula warai, kowe iman mek kodok kodaru niati we muji Allah Ta'ala, muji nak ilmune Allah Ta'ala iku maka ana wa ma sayakun. Paham ya? Clear ya? Kowe ora usah mikir nasibmu. Lah nek kabeh kersane Allah kena apa aku dihisab. Kowe iku ora penting dihisab. Mlebu neraka ora penting, neraka ya ora. Ya wis pokoke ora ya wis biasa wae wong kowe makhluk. Yang perlu kita pertimbangkan nek darane Allah ngertine sakwise terjadi berarti Allah iku ilmune terlambat. Kita uga rido. Nek ana wong nyifati Allah ilmune iku terlambat. Makanya yang kita paksakan di hati kita qada qadaru ibaraton an ilmihi ta'ala. Pokoknya darah ini kodok kodaru, Allah wis pirsa, sedurungnya apa itu terjadi. Wis itu paling gampang. Kita rasa mikir, anak habis ditulis kodok kodar, aku goblok, aku diutang, gak bisa nyaur. Lalu apa kok disalahkan pengiran? Serah penting, kita kabeh itu serah penting. Jadi makhluk itu tetap serah penting. Sing penting kita bangga di pengiran, sing ya'lamu gula, di pengiran, sing pirsa apa yang akan terjadi. Masyur debat-debat ahli sunnah wal jamaah. Ya, jadi kodok kodaru lebih analisis sebagai persane Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhasil pikiran Mu'tazilah dan Qadariyah yang salah tadi beredar di era tabi'in. Terus ngendikane tabi'in tadi fantolak tu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Khimyari hajaini au mu'tamira ini. Terus kita debat kemudian kita haji atau umrah. Fakulna laulakina ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untuk melerai debat itu kita berjanji mau mencari sahabat ketika haji. Walhasil singkat cerita akhirnya ketemu Abdul bin Umar, ketemu terus akhirnya saya tanya, nggih. Kula matur qad dhahara kibalana nasun yaqra'unal Qur'an wa tafakkarunal ilma. Wa dzakara min sya'nihim annahum yasumuna an la qadara anal amra unufun. Abdul bin Umar saya ini punya tonggo, punya komunitas yang sekarang cara berpikir bahwa qada' qadar itu tidak ada. Bahwa sesuatu dimulai dari sekarang bukan sesuai rencana Tuhan. Apa dawai Abdul bin Umar? Akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Kandhane ya wong-wong ngono iku imane rasah. Kudu iman mek kodok qadar. Law anna li ahadi misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila wa minhu hatta yu'mina bil
qadar. Wis wong ngono iku misale ngamali sundul langit lah ora bakal ditampa Allah nganti iman mbek qada. Karena kalau kamu ndek iman mbek qada qadar artine kowe darani ilmune Allah taala ku terlambat. Paham ya? Wong kowe sing manusa wae ngerti nak cah cilik iku mbrangkang sik, bariku mlaku, bariku mlayu, bariku roh dhuwit, tua-tua roh rondo, kowe wae roh. Lah yo kowe manusa wae roh sing ape? Lah iya artine ngene lho. Kowe tak warai dadi wali. Maksudnya iku kowe iman mbek kodok kodari ora usah, ora penting mikir manusa ora penting misalnya. Kalau begini kenapa ada kisah padahal kabeh ditulis kodok kodar. Berarti kamu menyimpulkan ilmu Allah taala mbok padakno makhluk iku keliru. Kowe muji wae ning pangeran, Allah iku Rabbuna wa huwa ya'lamu kulla syai' alimun bima kana wa bima sayakun. Wis sing mbok puji ku pangeran wae, kena ben parek pangeran. Parek pangeran iso wali iku gamono angel temen. Jadi kowe ku muji pangeran. Kulo nggih gak ada gejolak ngoten ya sama dengan sampean. Cuma aku iso nyelesekno kowe ora ngono wae. Lu setan ya bolak-balik ngeridu kulo. Kalau semua dikodok-kodar, kenapa orang kafir di sisa wong itu? Ya semua itu penting makhluk. Sementing kamu di pangeran sing ya'lamu qabla kulli syai'. Di pangeran sing sedurunge terjadi wis pirsa. Keren, maksudnya di pangeran sing ngono iku keren, hebat. Tibang kowe bayang no, pangeran pirsane setelah itu. Gak, aku gak seneng di pangeran goblok. Lah iku kemenangane wong Islam ning gone se. Lan Abdul bin Umar keras. Wong sing pikirane ngono iku kandhane. Apik kaya apa ora ditampa pangeran hatta yu'mina bil qadar. Nah, terus akhirnya guru-guru kita nglebokno iman mbek qadar qadar iku rukun Islam, rukun iman keberapa? 6. Jadi sebetulnya itu selain qori riwayat hadis, itu konstruksi besar khairihi wa syarrihi min apa. Nah, terus akhirnya setelah logika yang dibangun Abdul bin Umar terus beliau ngriwayatno hadis Al-Islam saat terusnya, terus akhirnya Nabi juga akhirnya ngendikan watu mina bil qadar khairihi wasyar. Ini penting ngaji ngaten iki penting supados jenengan ngerti bahwa wong brengkel ora zaman tok. Zaman sahabat wis ora rasane dibrengkeli tabiin. Padahal zaman periode emas sahabat wae menangi kanjeng Nabi yo dibrengkeli tabiin. Tenane bareng diterangno yo takok. Cara iku sekolah ning kene rata unggahno yakin. Ya jadi kena kepengen parang pangeran makhluk itu makhluk ya makhluk kowe jenenge makhluk kowe aja geman kejanggalan khas makhluk iku ganggu kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Yo mau misale lah nek kabeh ditulis ning pangeran lah lha apa ono hisab ora usah ngono kuwi ora penting sementara